Karyane kurang lebih total jumpai swidak. Mulai tahun 1826 sampai 1837. Jadi menangi zaman Diponegoro dene. Pas perang-perangnya. Ciri-ciri karyane Purwakanti, Sandi Asma, Condro Sengkala utawa Surya Sengkala ya kena. Gancaran Jarwo. Purwakanti, Rima dan Bersajak. Dari ciri sastrane, ciri serate, apa kan wirite mbah serate mbah iku puisine mesti enek rimane dan bersajak. Ciri khasnya. Gawenane Rangga Warsita. Nah, Candi Asma kuwi berarti di hampir semua karyanya pasti ada nama, sandi nama membentuk Rangga Warsita. Nak wong jeli. Rene Rangga Warsita, Rene Rangga Warsita, Rene Rangga Warsita, munggah Rene Rangga Warsita. Ciri ini. Pinter sangi pinter dekne makene. Jenenge Sandi Asma. Condro Sekala isyarat tahun. Jadi Condro Sengkala iki sampai nak pengen iso ning Google enek. Jadi iso nggo sinau Condro Sekala. Condro Sekala iki tahun sing mbok gawe kaya sandi. Jadi mgono enek awak emas gawe acara apa jenenge? Acara istimewa ngono pas ulang tahun tanggal iki utawa pas dadi apa ning tanggal tahun iki lha gawe Condro Sengkala kena. Kaya sirna ilang kertane bumi. Wi Condro Sengkala Mas. Tapi nanti balik kan dadi tahun. Ayah Majapahit runtuh ilangi iki lho. Sirna ilang kertane bumi. Lha wi Condro Sengkala jenenge. Utawa Surya Sengkala. Lha wi ning Google enek kena mbok sinau. Ganjaran Jarwo keindahan lagu. Tur sewuluke serate tetek bengek wi nek dilagukno mesti enak kena digambeli. Jadi kaya maca patan. Iki sing tak jupuk ning kene dadi tak jupuk penggal-penggal entuk sing kira-kirane rondo enteng-enteng. Suluk Sukma Lelana. Salah satu suluke iki. Salah satu karyane Rangga Warsita Suluk Sukma Lelana. Punapa yen wus kakekat estu lajeng sarengat ngawuri yen saking pemanggih ulun tan wonten kang tinelar jer muktamat ing hadis ugi kasebut kak tanpa sarengat batal sarak tanpa kak tan dadi kak hak lah sini hak kebenaran lho dari ini basa kawine ngono. Apa kalau sudah hakikat artinya tidak apa kalau sudah hakikat lalu syariatnya ditinggal. Kalau menurutku tidak ada yang ditinggalkan. Jelas disebut dalam hadis. Hak tanpa syariat batal. Hakikat dulu. Hakikat tanpa syariat ya batal. Syariat tanpa hakikat gak jadi. Nah hakikat tanpa syariat batal. Nah syariat tanpa hakikat gak dadi apa jenenge nasihate Rangga Warsita ngono lho. Dadi kabeh kudu dilakoni. Aja terus gemeti gaya kene ngajine dhuwure bro mbok cak ikra ngono. Prei lha iki gak oleh no salewi ya syariat. Aja terus ora penting hakikat bareng kedhuwuran terus jeduk panas. Ikra wis cukup kok. Ya ora oleh ngono lho. Ngono endi dalane ngono. Dadi tetep kudu iki. Saiki hak tanpa syariat batal. Syariat tanpa hakikat gak dadi. Padha ngangguri lur karo paran Gustinya iki lho. Paran Gustinya kapisah. Temah mangke kakali hira sisip. Kang lempeng taksih ing kaweruh. Saka wirnira tunggal. Ngilmune hiyang sarengat menyang tarekat kakekat miwah makrifat punika kamil abdoli sing ngomong Jawa ngurus hakikat kakekat lho kakekat tarekat
Mangare hakikat hakikat. Mangare marifat makrifat padha. Punika kamil abdoli. Afdol lebih baik no abdoli. Menuju Tuhan jika terpisah keduanya malah akan kehilangan keduanya. Jadi gak kena lho kok kene ape ngadeng ning Gusti Allah kok gak nggo dalan loro mengko gak digawe kabeh ya ora kena. Yang berat masih harus diketahui. Penyatuan 4 perkara, ilmu syariat dan tarekat, hakikat dan makrifat, itulah yang sempurna utama lho. Makanya kudu jalani kabeh nek pengen dadi kasampurnaan. Serat selanjutnya Sabdo Jati. Yengkan wiring marang sejatine dawuh kewohan sakjerone ngati yen tiniru ora urus uripe ke esi-esi yen niruwa dadi asor. Namun bagi yang bijaksana sangat gelisah di dalam hatinya. Kalau tidak ikut meniru, hidupnya akan menderita. Kalau meniru, hidupnya akan hina. Iki Serat Sabdo Jati iki versine menurut kaya zaman sing kaya saiki niki lho, zaman sing gak pindah niki lho. Zaman kal bentuk niki. Makane iki hanya nasihat-nasihat. Serat Sabdo Jati. Termasuk ning Serat Sabdo Jati iki dijelasno ramalan dhewe bahwa dhewe ngerti nek mati kuwi ning Serat Sabdo Jati iki. Ning bab terakhir. 8 dina. Koeneng. Waluyane benjing yen wis ana wiku memuji ngesti sawiji. Sabuk lebu lir majnun. Gali bedan tudang tuding. Anasah akeh sakakehe wong. Selesainya besok kalau muncul wiku maksudnya ulama, kiai, wong pinter dan sebagainya yang memuji ngesti sawiji sing eling Gusti Allah terus lan wedi karo Gusti Allah terus bersabuk debu seperti orang gila. Bersabuk debu seperti orang gila ki manane wong gede tapi panggilanane kaya wong cilik Mas. Ngono presiden kok ya nggo lebih biasa wae kaya wong tani yang lho ngono. Makane manane bersabuk debu seperti orang gila. Hilir mudik menunjuk sana sini. Masing ngkai petuduh sing bener. Nek nang wong ki cirine mesti gawe kuping panas sih. Mari muni sing bener no, sing salah-salah. Mesti gawe kuping panas sih. Nah nang iki. Mas muncul wong iki. Menghitung banyak orang. Jadi nutiri wong sekabehane wong. Nek elek tiarane elek tenan, nek bener tiarane bener. Kan gawe kuping panas biasane iki to. Gawe kuping panas iki. Tolep langsung. Jadi iki idene Kak Jupuki salah satu netok ngono ya. Jadi maksudnya ben awak dhewe iki paham bahwa karya sastra Nangga Wito sak menake iki lho. Sing iki salah satune saya Kak Jupuk sitok-sitok to. Sing iki Serat Sabdo Tama. Demo Serat Sabdo Jati. Sing pertama Suluk Lelono. Sing ketiga Serat Sabdo Tama. Kalunge kaluwung Prabanira kuning abang biru. Sumurupa ingku mung sorote warih. Wawarasahe para rasul dudu jatine hiyang manon. Lengkungan warna-warninya pelangi. Jadi kalunganing kaluwung wibet artine lengkungan warna-warninya pelangi. Bahasa kawine kalunganing kaluwung. Prabanira kuning abang yang berwarna kuning merah biru hanyalah cahaya pantulan air. Menurut ajaran Rasul bukanlah Tuhan yang sebenarnya. Lagi ngiling awak dhewe nek saiki akeh wong ketoke bener, ketoke apik, antum kebenaran dadak bengek kuwi kudu sing ngati-ngati ngono. Tetep kudu sing teliti ngono. Sale kuwi padha wae dene kaya pelangi metune cuma kosangka pantulan cahaya lewat air ngono. Soale sing sebenarnya akeh sejati kudu tetep cek digoleki neh ngono.
bukanlah Tuhan yang sebenarnya. Jadi kuwi belum kebenaran yang sejati ngono. Tetep kudu mbok golek. Iki serat liyane neh. Iki kaya awak dhewe iki. Mas dadi sing cek Joko Lodang. Serate Joko Lodang jenenge. Joko Lodang gumandul praptaning ngetengkang saru muwus. Eling-eling pasti kersane Hyang Widi. Gunung Medak jurang brunjul ing usir prang kasor. Ing using praja perang kasor. Joko Lodang ki nggono Joko kan jeneng kemurnian. Wong Joko iki mati ibarat karo ngene iki kenapa karo Raga Wasista digambar dengan Joko. Wong Joko iki cek murni ngono lho. Urung tamek apa-apa. Ning mbok Joko saiki. Nah, iya cek murni nggon cek suci ngono nek wong wedok kawan cek tos ngono cek suci. Lodang berarti cek duwe wektune cek jembar. Santai mesti dhek uripe. Wong ora ana sing budaki ngono lho. Makane diibarat Joko Lodang karo Raga Wasista. Pasemone. Artinya demeng Joko Lodang datang berayun di antara dahan-dahan pohon. Kemudian duduk tanpa kesopanan dan berkata dengan keras, "Ingat-ingatlah, sudah menjadi kehendak Tuhan. Gunung yang tinggi akan merendah, jurang curam akan muncul. Yang kalah perang akan terusir." Iki kaya jaman saiki ngono, soalé jaman kala bendu. Kewalik-walik ngono. Wong bener di salahno. Wong salah dadi bener. Makane diibarat gambar dengan gunung tinggi akan merendah. Wong gunung mesine malah dhuwur kok malah endek ngono lho. Jurang malah muncul. Berarti kan jurang malah koyo dadi koyo gunung ngono lho. Pintere wong pujangga iki mesti ngene iki. Kata-katane iki. Yang kalah perang akan terusir. Jadi wimbo salah ndek anak menang ya tetep sing bener piye minggat kalah. Terus mbok perawan songgowang. Duh kiteng kalbu. Joko Lodang nabda malih. Nanging ana marmanipun ing waca kang wis pinasti estinen murih kelakon. Mbok perawan bersedih hati. Maksudnya wong kan sing ape kan duwe kesifat keibu-ibuan. Kenapa mbok perawan? Lho, perawan itu menggambarkan kesucian dek meneh padha karo Joko dek ngono. Mbok perawan bersedih hati. Kemudian Joko Lodang berkata lagi, "Namun ketahuilah ada hukum sebab musabab, kepastian yang bisa dibaca. Usahakanlah supaya terjadi." Maksudnya nak wis kaya zaman kaya ngene iki awake dhewe ya rasa pasrah terus ora nglakoni apik ngono lho. Tetep ya kudu diusahakno nglakoni apik mben sebab musababe sok ben kuwi dadi apik. Maksud kene ngeloloni nandur sing apik-apik ngono lho, ben manan sing apik ngono lho. Aja terus pasrah, ala zamane bento malah bento wae. Aja mesti ngono. Dadi awak dhewe diilingno karo Raga Wasista demeng kudu ya mulai menandur yang kebaik-baik. Supaya sampeyan manen yang baik-baik, mesti ngono. Iki sing termasuk konservasi iki lho Mas. Ramalan dhek. Iki kedadian wisan. Oh, iya. Sangkalane maksih nunggal jamanipun. Ning sakjeroning madya akhir wiku sapta ngesti ratu adil paring marmeng dasih ing kono kersaning manon. Zamannya masih sama pada akhir pertengahan zaman. Wiku sapta ngesti ratu. Iki Candra Sangkala iki lho. Contohe Wiku Sapta ngesti ratu. Wiku pitu Sapta pitu ngesti 8 ratu siji. Taun Jawa 1877. Lho, iki jeneng Candra Sangkala. Iki lho. Contohe Wiku Sapta ngesti ratu. Nah iki contoh Candra Sangkala. Dadi kudu diartekno apa dhewe. Wiku pitu Sapta pitu kan ya. Apa jenenge? Tunggal. Kok tunggal Eka, catur, berarti sampai Sabto gitu. 1877 bertepatan dengan tahun Masehi 1945
akan ada keadilan sesama manusia itu sudah menjadi kehendak Tuhan. Nah, iki dadi tenan, kene merdeka iki. Lho, iki lho andalane Dik, kondange Dik. Harus terah iki. 1945. Merdekane kene. Kan iki kerja jalo karar-karan itu. Terus diramal lagi. 1945. Mawas kita soalnya tembus. Ya, iki nasihat untuk anak-anak muda. Serate jenenge Wedorogo. Sarate. Iki kang nom iki, kang Mas Adi, Mas Hedi, Mas Farhan, Mas Gadang, Mas Nando, Mas Jepri, Mas Repangga, Mas Rokman, Mas Ipan. Aku wis tuwa gak iso iki. Kanggo tanom. Mangkene pratapipun wiwit anem amendenga laku. Nglurangi pangan turu sak watawis. Amekak hawa nafsu dasarana andap asor. Makanya yang tepat. Sejak muda saatnya untuk lelaku. Mengurangi makan tidur sementara. Menahan hawa nafsu dengan didasari sifat sopan santun. Lho, ngono dang. Dadi nak jek enom kuwi mumpung jek jembar. Waktune mumpung jek lodang lan gage-gage nglakoni lelaku ngono lho. Lelaku ya apa praktek ngono lho, aja mung teori tok wae ora praktek. Tiware poso ya ora poso. Lha iki ya banyolan neh mbok kumpulno buku nggo apa sampe pangan rakyat ngono lho. Ya dilakoni nek dadi sekti kudu lelaku, wajib kuwi. Nek gak gelem laku ya sepurane. Ya dang didol ning rosokan wae bukune ngono. Lho wong leh 5 kilo kena gutuk-gutuk rokok gintir. Dikelon. Tetep laku Mas. Jadi nek enggak ada lakunya ya gak iso. Ngurangi mangan tidur sementara. Jadi ora terus-terusan gak hanya sementara lho. Nek wis bar ya wis. Menahan hawa nafsu iki sing angel. Dengan dasari sifat sopan santun, rendah hati. Jadi aja engkek, aja dadi wong galak, ndangak wae pas enom. Kudu yo ilang sampeyan bakal tuwek ngono. Saiki melete tincip bocah cilik sampeyan wis tuwek jujur wis tuwek lempok. Wah, seporoh ya ta. Ngono lho. Makane apa-apa iki kudu mikir mburi karo ngarepe ben dipikir, aja mikir ngarep tok, aja mikir saikine tok ngono. Terus tinimbang lor angenganggur, tinimbang lan angenganggur, boyo becik ipil-ipil kaweruh. Angger datan ewoh panesate sayekti, kawi yakni wuwuh-wuwuh wekasan kasup kinaot. Daripada menganggur, lebih baik mencicil mencari ilmu. Ya wis bener iki, golek ilmu. Asalkan tidak malu diberi nasihat sejati. Maksudnya nanti kayak nasihat sing apik-apik iki ya rasah gengsi. Nah kene anu cah sarjana cuma diwarai wong SD. Lha iki aja ngono, maksudnya mati ngono. Angger kuwi kebenaran kudu awakmu ya manut. Hingga penuh ilmu akhirnya berguna. Sinau kudu tenanan, nanti sampai medhot, lagi oleh setengah medhot. Oleh setengah kuwi to. Pakai piye beberane karo wong kadane medhot tok. Ya iki kanggo tano. Terus lamun wis sarwa putus, kapinterane sinempen ing pungkur. Bodhonira kotak ana ing ngarsa nyekti. Gampang tramping tindak tanduk, amawas pambekaning wong. Jika sudah memiliki kepandaian, simpanlah kepandaian itu. Perlihatkanlah kebodohan loh. Itu akan mempermudah dalam bertindak tanduk memahami sikap orang lain. Jadi nanti ilmu ki aja sedodohno. Awet dapat bento wae iki warane Rangga Warsita. Nggih. Ben wae gampang memahami sikape wong liya. Dadi penak kene tetep menang ngono lho. Kok sih saya buaya. Lah wis durung ngono tek wae. DP wong ki roe sak meniki. Lah sebab gepuk kan ya iso. Dadi bento ngono. Aja didodohno nek kepinteran iki.
Terus karena ing tumuwuh akeh lumuh katana mbalela marmo tansah mitungaken kawruh pribadi amrih den alemo punjul tan weruh bakal kajaleremprong. Sebab di dalam hidup banyak orang tak mau kelihatan bodoh. Iya dah, akeh wong pengen pinter hidup itu mau tau. Iya dah, orang-orang aja roh wae batin. Lah bener ki pakku ki ngono. Cocok ki ngono. Ahline aku ki ngono. Padahal gak cetha. Ora jenenge tok. Muni ngaku ahline. Maka selalu menunjukkan pengetahuannya sendiri, terus pamer ngedon ilmune dhewe. Agar dipuji sebagai orang unggul, benti lempong, aleman ki ya ta. Kemayu ki kebagusan ki aleman ki. Tak taunya akan terjerumus. Ya jelas ta kowe nek keminter pamer beberane ya ndongsor to ya. Beberane jungkel tepan iki sinan kok ngono lho. Nek pedhok wong sing pinter tenan. Terus lamun pinter satuhu tang mengkono ing reh praptapipun kudu mongo waktara donga prayogi pinter ana aweku mbalela den nyemet kangulaning wong. Kalau bener-bener pandai tidak demikianlah kelakuannya, haruslah dengan kira-kira bagaimana baiknya. Jadi wong nak pinter tenan mesti iso ngira-ngira, apik iki aku ngedepi cah iki piye. Ya ngono, paling gak ngono cirine wong pinter iki. Uga angger tom nyocot ndongeng. Ratake apa cerita. Pamer ilmune, jelas bento iki. Pandai-pandailah mengaku bodoh agar dapat memberi manfaat pada orang lain. Jadi pinter-pinter ninggahno ngono nang Jawa kan ninggahno awake dhewe iki. Den iso engke manfaat kanggo wong liya. Kok iso engke manfaat kanggo wong liya piye ya mesti wong liya kuwi akhire ya critane awakmu ya gak isin, ya dengan apa adanya, ya gelem cerita nanti masalah wong gara-gara awakmu rumasa wong bento. Iki lho sing saire terakhir Angga Warsita kuwi. Sing ngeramal dik mati dhewe lho. Amung kurang 8 ari kang kadalu. Tamate pati patitis wis katon ning lokil maput lho. Lokil maput nak nulis lokil maput. Lokil maput angumpul ing madya ari amerangi Sri Budapon. Artinya terlihat hanya kurang 8 hari lagi datangnya kematian, sudah tiba waktunya kembali menghadap Tuhan, berkumpul di tengah hari, tepatnya pada hari Rabu Pon. Buddha kan Rabu. Artinya ini tenan, Rabu Pon. Ya walau dino itu tenan. Ndak gede. Iki sing serat pamoring kawula Gusti sing cetak sedilak kae. Serat pamoring kawula Gusti, kualitas hubungan Tuhan yang dengan hambanya. Untuk mencapai kualitas yang bagus, syaratnya ada 7 pelaku. Yang pertama, topo jasmani. Mengurangi makan minum. Topo jasmani. Jadi ya ora makan mentok ya sembarang kalir, bukan seneng sing urusan dengan jasmani iki dikurangi. Aja dibablasno. Mak pengen entuk pamoring kawula Gusti. Pamore apa cahaya ngono lho. Dadi nek pengen awak mekan tanpa disumet ya iki carane. Topo jasmani. Nomor 2 topo budi. Topo budi iki berarti akhlak. Berakhlak yang baik, yang terpuji, menghindari akhlak yang tercela. Nomor 3, topo hawa nafsu. Bahwa orang yang harus menghendaki. Jadi kudu topo hawa nafsu. Ojo tilosno.
Hawa nafsu ibarate padha karo hewan. Mengko awak dhewe duwe ingon-ingon to. Ingon-ingone nek kene latih bendina kene terus kan mesti ya lulut awak dhewe. Tapi iso gak terusne kan nyembalik edan neh ya. Kaya ngene luwak apa ni lho. Kayak cilik mbok lus terus mbok dolan kan mesti lulut. Tapi mbok 3 tahun atau 2 bulan gak mbok panen neh, ya mesti nyengket neh ngamuk neh. Iki padha karo hawa nafsu nem. Lah nek mbok ibaratno jaran, ya hawa nafsu iki jaran. Nek mbok ingone bendina ya kena mbok tumpaki. Aja sampe numpaki kuwe ngono lho. Nek numpaki repot jarane numpaki wong iki ngono lho. Lah hawa nafsu nek mbok losno akhire numpaki awakmu. Makane kudu topo hawa nafsu. Nomor 3. Nomor 4, topo rasa sejati. Nah, topo rasa sejati. Penjelasan ini. Nek amarah kuwi ya nafsu amarah kuwi ibarate padha karo geni. Geni kuwi nek cilik dadi kanca, nek gedhe dadi musuh ngono lho. Dadi aja sampe bablas. Nah mutmainah ya ape, tapi gak bablas neh duwe dik 10.000 mbok sedekahno kabeh. Are kling-kling ora iso ngopi, yo elek. Dia pokoke gak bablas ngono lho. Jadi pak nafsu iki kudu dijinakno. Topo rasa sejati ini semacam sering-sering dan memusatkan perhatian kepada Allah. Bawalah Allah kemana-mana dalam kondisi apapun dan untuk apapun. Rasamu hanya kepada Allah intinya. Jadi ini poso rasa sejati. Jadi nanti gue sih mbak ilingi Gusti Allah. Mbok jak ngopi ya Gusti Allah. Pengen ngopi, ayo Gusti Allah ngopi. Muni bareng, tapi aja muni banter gitu. Ora waras neh. Intinya maksudnya awak dalam hati dan pikiran ki Gusti Allah ki tidak nih diiling ngono. Dalam kesempatan apapun dan kondisi apapun dan untuk apapun. Ini Gusti Allah kudu mbok jak. Rasa sejati jenenge. Ya contoh wingi tak jelasno nggono awak dhewe ning mall atau ning ndi kok mangan enak mesti eling cewek kene lah. Cewek iki dialihkan Gusti Allah ngono lho, Mas. Makane wong nek ora tau cinta ya ora ngarep dadi wong sufi ngono lho. Ora ngarep dadi wong sekti ngono lho. Soale dia gak ngerasakan mahabbah gitu ngono lho. Cuma aja mendek ning percintaan tok sama manusia, sama makhluk ngono lho. Percintaan iki diangkat unggahno jenenge cinta ilahiyah ngono lho. Dengan cara kuwi. Lah nek ujug-ujug nang seneng Gusti Allah ora iso wi. Mokal neh wi ora roh rupane iki lho. Kok seneng-seneng ujug-ujug seneng Gusti Allah. Wis jelas mokal iki kayal. Makane dilatih seneng makhluk sih. Tapi nek wis paham seneng makhluk sih, lagi diunggahno seneng Gusti Allah ngono lho. Wis gak iso. Nah iki jenenge topo rasa sejati. Sing nomor 4. Sing nomor 5, topo sukmo. Kalau sukma itu membersihkan batin, menjernihkan hati, dan hidup harmonis dengan orang lain. Dan dengan sama, jadi gimana caranya bisa harmonis, tidak menang-menangan, dan juga tidak jadi kalah-kalahan. Hidup harmonis kita bagian dari alam semesta, tapi juga yang memiliki alam semesta pula. Menyeimbangkan sebagai hamba Allah, dan juga sebagai khalifah Allah di muka bumi. Itu topo sukmo. Jadi topo sukmo iki harmonis. Iso mengharmonisasikan lho. Ya ora dadi wong kalah-kalahan, ya ora dadi wong menang-menangan. Ya dadi pemimpin, ya dadi rakyat. Iki poso sukmo. Jadi sing diresiki batine karo atine. Batine resik, artine jernih. Iki jenenge poso sukmo. Nomor 5. Nomor 6, topo cahya. Jadi mudah durne, kan duri topo sukmo lho. Durne iki. Topo cahya ini levelnya lebih tinggi lagi. Begitu sampai ke level topo cahya, semua kilauan dunia sudah tidak nyantol lagi di batin kita. Saking cintanya kita kepada Allah. Jadi segala cahaya duniawi sudah tidak menarik baginya. Satu-satunya yang menarik hanyalah Allah, dan puncaknya adalah topo urip. Nah, iki langsung tak artine soal tak kawino. Jadi si nomor 6 topo cahya. Nah wis munggah level iki, awak dhewe iki gak urus-urusan dunia san. Bener-bener belakangi dunia, gak roh babah non.
Pokoknya ning ati wi Gusti Allah tok. Mungkin wis cinta ilahiyah dong lho, memuncak cintane san. Terus gak roh pameri Ferrari dah nang arep kayak gratisan ya moh kan. Nah, mesti dia mikir iki Gus Allah ora ya iki ngono. Kok kita gak karo Gusti Allah guys, gak prei gitu. Makanya Gusti Allah terus pokoknya. Wis jenenge tapa cahya. Lah nang sini iki wis kondang pisan. Terakhir tapa urip. Tapa urip ketika hidup kita 100% kita pasrahkan kepada Allah. Levelnya paling dhuwur iki, berpitu poso iki, tapa urip. Nah, wis kene pasrah bongkokan pol-polan karo Gusti Allah. Kuwi jenenge tapa urip. Berat ki, nek awak dhewe paling lagi tapa dem lho, tapa apa? Tapa mangan dem tok lho. Tapa jasmani tok kene iki. Lah iki kan ben roh lho sapa roh. Soben nek dadi wali kan iki carane ngono tak dono maksude. Nek awak dhewe lagi tapa jasmani to ya. Mangan ngumpet mangan tok ya. Jadi tapa urip ki 100% pasrah bongkokan. Jadi ning kono wis gak nek aku ngono. Sing enek Gusti Allah. Ngono. Aku wis gak enek sene Gusti Allah, wis jenenge tapa urip. Makanya akhirnya terus metu satokat omong-omongan dhuwur contoh al-halal, anak alha, sesi jindar aku pangeran, aku Gusti lah ngono iki lho. Mungkin wis gak enek awake dhewe iki wis gak enek awake dhewe iki. Sing enek Gusti Allah ngono. Wis jenenge tapa urip. Karena akunya manusia ini seharusnya tidak ada dan itu level paling tinggi yaitu tapa urip. Semakin tinggi level kita, maka semakin tinggi pula pamore cahayanya. Cahaya semakin terang. Jadi memekan tenan awake dhewe. Jadi iki yo sing mempengaruhi bagus buran dadi kondang iki enek Mas sing mengaruhi termasuk Tanujoyo iki pengasuhe. Kayak cilik sing ngomong Tanujoyo. Dari Tanujoyo iki dhek oleh nalar budaya wong cilik. Jadi dhek iso ngerti bahasa wong cilik. Soale enek rumore Rangga Wastowi iso bahasa binatang sampai anu.